Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omong apa? Niki sepuntene nggih Bu nggih, sepuntene niki mboten usah didamel serius banget. Sebab kula niku sampun ditelepon kalih Guse. Anu Cak Percil sampean dalu niki teng pundi? Kula teng griya Gus. Jenengan teng pondok lare-lare butuh siraman. Kayak sing ape nyiram ku ya sapa kula kata. Terus matur mbah nuwun untuk Pak Wabub, Pak Kaji Beki luar biasa karena beliau itu saya kedekatan sama Pak Wabub itu termasuk sangat dekat. Tapi adanya kopi yang dua macam ini, saya tetap dekat. Dan saya nyatakan pada malam hari ini, saya tetap dekat dengan Sabilul Taubah. Kulo mboten matur kata-kata. Kulo sekedhik mawon, matur niki visi misi dari beliau-beliau, dari kepala dinas yang ada. Maka jenengan matur mawon. Iki kan sing ningali mboten namung mriki mawon, ada yang di YouTube. Ya Pak Bahu ya. Mohon maaf karena Guse tak masih umroh. Besok insya Allah udah di Indonesia. Pokoknya diparingi sehat, lancar dalanane. Jenengan nggih ngoten sing hadir menika kula dongakne sehat sedanipun. Rezekine barokah. Sing duwe utang lunas. Sing ngutangi lali. Ora mungkin. Niki kula di WhatsApp kali Guse niki wau nembe WhatsApp kula. Cak, tulung iki engko wedharno isine. Oh nggih, serene niki kula mboten saged maos. Intine sing kula waos namung innallaha ma'asobirin. Ya ora. Cocok ora? Wong kudu sabar Ji. Iya, sabar. Sampean yo sabar, aku yo sabar. Apa ora sabar? Wong kula mon lak poso mboten tanggapan nggih, kula sabar. Kula telepon niki. Piye carane aku iso tanggapan? Jenengan ningali Percil sakniki. Duwe mobil apik, diutangi kene. Duwe apa-apa, rencange kathah. Lah riyen jenengan ngertos, kula niku badhe mangan mon kangelan. Wis tenan, tak mau ngelak seniman-seniman Blitar. Ning ngomongane khusus seniman. Lak darat dadi seniman sing tenanan, insya Allah mesti bosok. Saestu niku. Kula sebab seniman mulai kula ndagel itu 30 tahun. Kula yuswa kula sakniki umur kula 41 tahun. Jenengan tinggali mesti sik 17. Nggih to, Bu? Niku lho ibu-ibu niku lho. Nggih lha ngoten. Turai piye to, Ji? Brasko. Kira jelas lho. Jojis. Iki lho enak umroh iki lho. Iki umroh lho iki. Aku jagalah kebersihan jinggonku. Sementara seiso niki. Niki kula wedharken menika kopi ireng pahit. Napa to tegese kopi ireng pahit? Iki lara aku ora mungkin. Tegese ngopi niku ngolah pikiran golek nggon sing padang. Contohnya kados jenengan ngaos teng mriki, niki wangsul mesti mboten peteng pikirane. Dalu ning utang mesti sampean sik kelingan nak isuk. Berarti sampean pikirane kurang padang. Pengen padang ngopi yo Brasko. Mantun ngopi Brasko, isuk ngopi Brasko, bengi ngopi Jojis. Sebab iki koncone. Lah lak kula mboten ngomong nek kopi niki, iki engko mulih bensinku sapa sing ngurusi. Karo dene perizinan barang ya angel, Cak. Perizinane barang. Oh iya, tapi lak nek Babub, saya telepon, "Ji, izinku piye?" Niki saestu lah khusus pengusaha. Izinku piye, Ji? Saya telepon maghrib, pagi sudah real sampun mantun. Loh, tepuk tangan untuk bapak-bapak yang di sana. Emang yo nyambut gaene tenan, berarti Sabilul Taubah niku milih niki mboten kleru.
Saestu kula sing nglampahi niku. Itu khusus ngopi, ireng. Wong wedok iri dengki mboten pareng. Lus, alah wong wedok takon iki tenan. Iki ngomong ning kene diomongi Gus ngono, nggih Gus, nggih Gus. Mulih ning omah nek tanggane tuku gelang, piyuh omongane nerecet tekan ndi. Niku wis biasa wong wedok sebab mboten jenengan mon bojo kula nggih ngoten niku. Padha ae. Niku lak ireng pait pakai hitungan. Wong nyambut gawe samu barange mesti kudu gawe hitungan. Kula nggih ngoten, kula ngeten iki dalu niki mboten hitung-hitungan. Sama karena sama saya Percil kalih Kaji niku pun kedekatannya sangat luar biasa. Wis to Ji bene wong penak ngene. Wis to nyapa to. Biasa. Musuh CEO ya angel. Niki mboten usah kata-kata. Matur niki ngobrol melih jenengan lak tangklet napa makin njeluk kula duding. Nen kebanyakan tiang Blitar atau nggih. Sing ngajeng kan Blitar. Sepuntene sing yang ada di YouTube karena ini emang yang hadir pada malam hari ini kebanyakan dari Kabupaten Blitar. Leres nggih. Mangke ngobrol jenengan butuh napa? Pak, KTP ku kok enek 2 tahun nih piye? Niku jenengan jenengan aturi niku Pak ini kok. Pak, dalanku kok bolong-bolong niku pripun? Jenengan tangklet mawon. Ngoten to, Ji? Ya. Konsepe dalu niki ngoten niku. Sakderenge niku kula tak nembang riyen. Sithik mawon. Ganek nadane iki. Ya wis ngono aneh wis oke. Ora iso ya. Iso. Cah, sabul tobah ora iso. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Ra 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 ra. Coba 1 2. Lir-lir itu. Apa? Judule Brasko. Meneng to Ji? Ayo Mas. Ora lah awakmu kok iso gawa siji mah mbok sengaja nih. Tak sengaja Ji. Mesti ning kono nggone Jos Jis. Aku ya sengaja budal nggo sitok aku. Cah kene kok persiapan. Tapi sitok ya sing ngurangi. Napa? Maksudnya iki kemasan iki nek alah didelok kan kaya apa kae? Anu duren apa iki? Kaya uduk kopi ya kemasane ngene iki. Lah iki timbane kemasan kerupuk iki. Iki lho Pak kemasan. Saingan tetap sehat Ji ya Ji. Sembuh pokoknya. Iki mesti Gus ning kono nggo. Ki opo? Ayo Bro, ayo coba kok ngaji. Wes ayo. Mari kene. Kopi kur Mas. Alah sojo cerewet. Enak yo iki. Wah rumah saku wis pokoke Bu sampean sesuk sampean toko-toko. Gulono, nek esuk kopiku bengi ngombe kopi ning kene. Padha-padha kopine ora ape keracunan sampean. Ayo. Ayo Mas. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Selele. Loh. Gila Ji. Lu sebentar Mas. Mikir dereng muni ya. Ya Pak. Ya guys. Lek stres terus mati to. Dek ingi lho. Napa? Dek ingi iki ning rumah sakit ya nek wong loro kritis. Kritis mlebu ICU. Bar ngombe joji langsung urip neh to, langsung ngadeg ini mari cak ya niku. Aku ya gumun aku mbuh nyapa ngono ya. Langsung kuwi janganan. Nggon kuwi ndek ngene tanggoku mutah-mutah sih. Mergo diare ngombe kuwi ya. Ora, tak dudo iki melungker nih. Apa enek sampean kok gawe ora umum menurut Mas aku. Niku ngoten mawon saking kula. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu dari Percil seperti itu. Sebab Percil biasa nggih pantun wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timbo. Mumpung sik urip ayo padha pengajian insyaallah yen mati mlebu swarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kowe mubalekmu ora mbok omongne tarife pira lek mubalek nyeluk awakmu iki. Piye iku ngomongno pisan dadi ben roh ngono lho wong. Ya sepurane anu Abu wong ade padha kancane. Dadi lah umpamane aku gelem wong aku iki sanes mubalek, aku khusus dagelan. Kula niku asline Pemda, Bu. Pembantu dagelan riyen. Dadi biyen bantuni Abah Kirun. Dados kula niku mboten ngeten iki sebab niki wae emang mriki kosong kula purun. Kula purun mriki nggih namung guyon mawon nyapa panjenengan menika sedayanipun. Mboten
ngaos mboten, tebih percil duduk kuwi, percil khusus dagelan. Dadi lek ngeten iki mboten, pokoke lan jenengan nimbali kula sukani kopi, nggih. Sampai anak naga percil, kopine gratis, khusus wong Blitar. Brasko lho nggih. Ampun kesupen. Brasko. Iya berarti. Mbakmu angkatan to, Ji? Apa ta? Mbakmu angkatan saya ta? Iki lho. Iya, niki. Kemasane delon, Pak. Sepurane jajal apik di semasane kena di Mbak sawang. sing gedhi, engko sing cilik tak terne. Iki sing gedhi sik, engko sing cilik. Ngoten mawon. Iki lho, sambungane karo ora Ji? kuning. Gak iki enek kandungane emas, Pak. Endi? Gul-gul iki kandungane emas nggonku iki. Wah aku enek emas, tapi yang ning delik Ji nggonku sean. Engko susu enek. Lho iki emas iki, lha iki kuning iki masamu lho iki. Apa Iki